Nggih, terus napa malih? Oh wis ngoten. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin niku umum. Nggih. Biasaipun kita niki ancane tiyang Islam, Islam Indonesia menika sakderenge Islam tiyang Indonesia gadah kepercayaan kiyambek agamae kapitayan. Lah mongko menika nenek moyang kita niku melalui keyakinan yang namine agama kapitayan menika nggih ngoten menika. Enten tangga sing pejah, sakderenge pejah panjenengan diparingi semerap. Niku wau terus jenengan mambu kembang ten kuburan niku nggih. Enten malih sing terkadang mambu lemah kuburan ngoten. Kula mboten ngerti lemah kuburan mambu yo napa kula mboten. Ngerti kembang tau nggih niku umum niki. Ancene ngoten, tapi kita niki pun ngertos sakniki pun akhir zaman bahwa panjenengan KTP niki Islam. Bapak Ibu sampean nggih Islam, sakniki sekujur tubuhipun panjenengan nggih Islam, moko Allah maringi beda. Isaroe beda. Lek sik pancet kembang mawon nggih, mboten semerap kula. Lah lek umat Kanjeng Nabi mboten diparingi isyara, diketingali tiyange saged perwujudan sifate medal dugi sampean didonga kajenge wangsul ten ngersane Allah. Ngoten, lek sing imane mentok, lek sing imane nggih tasik melampaui proses menika nggih ngoten melalui mimpi. Kok diimpeni wong iku njauh salaman nang aku, ternyata wong iku kok pun dikafani berarti kerja. Lek tingkatan ilmune lebih iman nang Allah malih, depan langsung kali tiyange pun di pojoki menika pun kula sampaikan ilmune meniku sedanten menika panjenengan kudu nggadahi istiqomah setiap kepanggih makam-makam ingkang umum sampai ndongaaken pun jelas ten mriku enten waline Allah. Senajan boten terkenal, senajan tiyang biasa, moko panjenengan niki lek ancene pun istiqomah Islam sekujur tubuhipun panjenengan mangke ten lebete kuburan fisik kita niki utuh. Mboten usah dadi wali, mboten usah sing yok napa niku hake Allah. Moko utuh lek panjenengan ngedho kali selawatan, nok nginum kali selawatan, siram kali syahadat. Moko utuh panjenengan mangke mung nyusut alit ngoten mawon. Lah niku nggih. Dadi niku wau bedane ancene wong Jawa niki wau sebelum Islam menyeluruh memang ada agama yang lain namanya agama kapitayan. Mongko menika isyarae nggih mambu kembang, nggih mambu lemah kuburan ngoten nggih. Tapi lek pun sakniki pun ngertos nggih umat Kanjeng Nabi nggih niku wau. Sampai dituguhi perwujudane keimanan fisike tiyange salaman mboten sanjang, mboten ngomong aku kate dipanggil Allah, aku kate mati aku tak balik. Mboten, mung salaman ngoten tok mawon mangke tiyang sing iman iki ngerti punan diparingi semerap senajan mboten omong-omongan sing kados nggih umum niki. Nggih pun jelas. Nggih alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.